Ibu-ibu ini, pokoknya yang nyawar pokoknya di lubuk kesek.
Gabu pun mau. Aku pelu cacat. Napa jenengan sarang malah mau? Orang barengnya ngantani ya bisa ya mau ya malah ya. Oh oi. Kini sing mikir nganti dasi budak kena mulai duit. Ya rapopo. Napa jenengan di jalan? Mah mah. Nah wis. Coba kok. Penontonnya luar biasa, matur nuwun. Kebak tenan lho. Di sini pun delok penonton milir saka dhuwur iki bombong mana yang dhewe lho iki. Ya Allah. Nggih, nyen badhe kersakaken budha pranisa menika wonten nomor telepon kanthi regi kalih yuta kemawon. Tenane mo? Bebene. Kunjune ya 20. Tak kira nek tenanan. Lho, ayo tenanan bebene 2 yuta, kunjune 20. Sepeda walih matur nuwun awet rawuh tun panjenengan sedaya ibu-ibu adik-adik penonton luar biasa semua duduk manis iki aku ket mau incang-incang ya jenengan incang sinten mo ora ya guyon ayo diterusin ayo diterusin sajane wis arep buka wadine ngene iki ra iso wadi ra melu kok mau oh wadi ra melu nah ning kene mbeli kawanen gue ning ora dilaporke iki ya semua go, kita yang sumilir kagem panjenengan sedaya. Pokoknya yang anu ya mas, berkah barokah kagem panjenengan sedaya, rezeki lancar, wong dodol laris kabeh. Amin. Sesuk nang laris muduh mundak pranisa meneh. Amin. Nggih, unjul sak yuta ora apa-apa. Apa lu telu iku? Semua go kita yang sumilir. Oh,
Thank you.
Di musim hujan air.
dilanjut Bengawan Solo. Nggih. Atuh banget loh Mas, karo Bandu neng Solo. Nggih, neng rapopo. Bener iki to kan. Nggih. Kudune. Asli lho. Lanjut, Mak. Yuk, lanjut. Itu Selatan dipun lanjut Bengawan Solo. Ini Kiai Narto Duri di Bereke. Iye. Bereke. Kumucengrien iki. Ato-ato kan ora sari ya, ora guyu ya bangeten. Ku nek nek dadi nang jero mobil ya ben mas angger ya. Istimewa ku duduk di muka.
Okay.
Thank you.
Soyo lapor semene Bapak Ngetigo Sawek Rias. Dimana para pawang semoga lengkap rumiyin. Jangan-jangan baca kagak. Nggih. Kateng wedal menika sampun adat menika pawang badhe istirahat lan yoga badhe istirahat. Nggih. Bisa enggak? Istirahat. Thank you.
Kowe mau bengi nyelok kene to?